Badhe ngawiti kabar sing nomor 1. Aksi maling kabel listrik gone PLN balik kedadean nok Kabupaten Jonegoro. Kurang luwih suwengi akeh kabel nok rong kecamatan dilaporno ilang, dicolong wong sing gak dikenal. Maling kuwi nggawa sajam kanggo medeni warga sing ngonangi aksine pelaku. Kedadean maling kabel listrik gone PLN saiki rame kedadean nok Kabupaten Jonegoro. Kaya sing kedadean nok Kecamatan Kapas karo Kecamatan Sumberjo pas dina Selasa parek esuk. Nok Kecamatan Sumberjo akeh 3 titik kabel pudul trafo jaringan listrik dilaporno ilang. Sauntara kuwi nok Kecamatan Kapas 1 kabel pudul trafo dadi targete pelaku. Jarene warga aksi maling nok Kecamatan Kapas sempet diiroi karo warga sing omahe cedhek karo gardu. Warga sempat delok pelaku sing akeh 3 wong nyolong kabel PLN nganggo cara ngetok gawe tang. Warga sing ngeruhi kedadian maling kuwi gak wani njerit merga maling dieroi nggawa sajam. Para maling kuwi langsung mlayu ninggalno panggon karo nggawa kasil colongane. Gara-gara kedadian kuwi aliran listrik nok nggone sak jumlah titik nok Kecamatan Sumberjo karo Kapas sempet mati pirang-pirang jam sampai petugas PLN dandani jaringan. Sauntara kuwi manajer PLN ULP Jonegoro, Saiful Amin jelasno, nek kedadian maling kabel listrik PLN no ULP Jonegoro gak mek ping pisan. Kurang luwih 3 ulan terakhir wis enek 4 kedadian colongan. Jarene para maling kuwi rata-rata njupuk kabel pudul trafo sing gedhe sing akeh 3 kabel. Kabel listrik sing dicolong kuwi duwe nilai dhuwur merga gawenane teka tembaga. Ramene kasus maling kabel PLN Jonegoro gak mek ngrugikno secara materi, tapi yo ngganggu pelayanan listrik masyarakat. Warga diarepno ndang lapor nek ngeruwi enek aktivitas sing nyurigakno nok sekitar jaringan listrik. Ben iso nyegah kedadian sing padha ben ora kebalen. Edo Jody Aldian, JTV.